wilujeng dalu bucangik kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Penggemaripun bucangik. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten ceking sinten mau? Mas Didik. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kowe iki ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Lah iki ming 10 iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrebuk. Ditakani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah kaya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki gila. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ora apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok ngakoni purna-purna lho. Lah aku ya mung ngomongke kok. Si Deman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Cek. Coba dijembeng ngono. Kuwi lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Njaluk dikapakke. Hei, kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Iya. Sopo, Mak? Karang aku nek ndi-ndi iki didotke manusia sendok. Iya. Manusia sendok. Oh iya. Walah ya iso matur nuwun karang ya iso gawe regeng kok ya no. Iya. Ngono ya Mak. Iya, mbok kepuasane nggono apa sing jeneng wong iki puasane dhewe-dhewe kok ya. Iya. Pancen yo iki diarani apa jenenge jaman milenial. Pancen ya bener kaya ngono. Ya. Mula garapan jeneng Camping Gunung iki ya nganti tekan kapan wae ya iso digarap perna-perna, garap cara Madura, garap cara Jawa, garap cara ngendi wae iso no. Ya. Tembang-tembang ya saya ngrembaka saya pirang-pirang sing piyayi aja ora pantang nembangke gagrag Banyuwangi, gagrag Banyumas. Sing piyayi kono ya seneng karo gagrag Ngayuja. Lah iki bersatunya Indonesia ning kene iki. Ya. Mula budaya kuwi ya dadi tali ingkang kenceng tumraping Negara Kesatuan Republik Indonesia ya no. Ya pancen bener ngono ya Mak. Nganti tekan jaman apa wae
iki wayang wis saya ngrembaka, pendak-pendak iso disiarke streaming secara langsung. Penontonku wayang streaming iki lebih dari 20.000 penonton seluruh dunia no. Iya Mak, iya. Wis saya dadi pengarep-arep nek kabudayan iki pancen saiki bakal ngrembaka. Saiki akeh sing padha joget ning tempat umum kaya Bala Wanara kae sing viral ning streaming kuwi. Ayo kanca-kanca seni adik-adikku sing padha joget ning titik 0 Yuja, ning Pasar Kunilen Wonosari. Ya. Pancen saiki budaya ngrembaka. Mula rasa kuwatir tekan jaman apa wae wayang iki tetep ana di hati penggemar awake dhewe. Ya, ngono ya Mak, iya. Tekan jaman 2200 luwih. Wis tekan jaman 2500 ana isih ana dalang isih ning wong nanggap wayang. Percaya aku to? Ya. Pokoke sekitar 2500 pira sak ngisore sithik iki tetep akeh wong sing do nanggap wayang. Iya. Taun 2500 sak ngisore sithik. Iya. Arep sok taun 2030 sak ngisore sithik wong nunggang mobil rasa nganggo disopiri di nganggo remote wis tekan ngomah ki wayang tetep ngrembaka. Taun pira? 2030 sak ngisore sithik. Sok taun 2021 kuwi wong lairke metu wudel. Apa iya? Sak ngisore sithik. Atonyo modar kowe ra. Senengane ngomong kok sak penake dhewe. Ya. Ki eneng sing nyuwun lagu Sideman Piyai Loro. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning ngendi mesti sangu. Apa? Taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten cekeng sinten mau? Mas Didik. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kowe iki ngurangi sini-sini aku to, Din. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Lah iki ming 10 ki ning cacahe 5. Ki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrebuk. Ditakani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ora apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok ngakoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Sideman. Ya diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Anjuk tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok pira sik? Wah, lah wis saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Coba dijembeng.
Kuwi lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki duit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayi apa-apa. Iya. Iya sesi deman. Wiwitane. Ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Kokean berarti. Aku kean. Ya dibalekke. Ya kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bagine dok ngono. Lah ngapa? Sinden kok cerewet wae. Iya. Ajeng liwat melih mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang beke. Priya bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Anyel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 wae ora metu kok 50. Ora dikapak-kapakke kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Hei. Njaluk dikapakke. Kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontonne ana sing muni, "Ai, ngono kuwi." Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ono downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan napa mboten jelek aku ya mboten ngono. Ya ngerti kowe le ai mesti takon aku Pak sing sinden ai nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayuning budhek kan. Ya ora yang ngomong dalang Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing apik iki. Ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesi deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei meneh. Anjenengan cetok gak aku. Cetok wae kok. Mau ngomeni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic ik. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang ayo kutha ayo sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada
rada serak-serak ya. Kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Tahu kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem sak nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Werti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu lho, Tel. Ya ora meh padha. Ah, lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninteng terus tojo, Parjo. Ah iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dhek semene. Cah duding. Bendara. Bendera terus kayung-yung. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Kang saking wukir. Swara kurang permana. Swara kurang permana. Ning Ning motor. Ning kok. Kok monitor? Aku ki arep ngomong dhewe kok iki. Ning wasis angungrum marang bendara Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno tresno sesideman bace patenono monggo luwih bace patenono timbang pisan marang
dangdut Rama. Iya, men suasanane sigra ademe kaya ngene kok. Ya, ya. Urip suwun. Ci. Wis bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tadin iki mau. Iki mau nglakon natori sesideman. Ya. Isih neng pirang-pirang ya, Mak. Podang kuning saka panitia. Ya, karo PKK Maju. PKK Maju sing piye, Nok? Bojo maju ngene PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modar. Ya. Kembang Rawe modernisasi desa sing kur-kur engko kari dhewe. Ya. Saiki sing anu sik sapa jeneng iki? Sing tunggal-tunggal sik. Ya. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki Mbak Elisa. Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karo. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Latihan sik. Sugeng dalu sedaya mawon warga Blekona. Masih ketemu lagi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, ora telogo.
Ya Telogo. Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak Merti Dusun podo. Podo. Oh ya. Merti Dusun Rasulan nek cara mlekon nang kene Merti Telogo. Merti Telogo. Podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Mas luweh aku yo bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Amin. Toyone kathah. Terusane dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Nah, iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh. Aku bakal ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Telaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan. Nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti. Pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Salani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertama sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti paling gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Sesek kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kak puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong kowe kita kok nyinden malah coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo. Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari. Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok.
Kowe kok malah ngacungi jempol. Kuwi lagu keras ati. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae, sak omong-omongane pokoke. Ya. Nggih. Nembang apa? Sowan samnika menembang kan menapa? Ya ya, podang kuning ngono, kembang rawi ngono. Napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Kan pengendangnya diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajagane. Oh, duduk ulan andong-andong. Ulan andong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendhek-cendhek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wanda ora wani mburguyu lho. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, iya Sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen nyandrungi dadi Gileleng dalan. tenan. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Ya mangga. Nggih, niki wong ngangge mbawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Ya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Nek nyuwara ya apik ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak? Cangkemku salah? Ora, cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai. Gendere iki tabuhan, Jo. Ilangane enggak kok. Iya. Noswan tara banyu wangi kulon gunung. Hati-hati lho, sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Ya, kowe senengane rak marahi Pak Camat kundur to? Pak Camat? Oh iya Aku- berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwara njaluk dhuwit.
Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak jaluk ide sindene yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit beratine. Lor lan kidul alas angker Kang Kalewian Belambiangan monggo ya. Medon meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedhekke tang. Iya. Tong kuwi gedhekke. Kumeliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti rong redi aku pas Denko rong redi rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi yo mosok ngapalke sewengin ndasku buyar yo, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya.
Sir-siran Matur sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono. Ah iya. Agene kowe lek joget yo mung kaya Kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jundal-jundil ngepaske kendang. Gelangku tak gelangku tak. Nya sarone ya do ngopo ki menak nak. Gelangku tak. Nana. Kleru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya do ditingkatke mrono wae apa piye no? Ya. Ya aja kan ya. Iya matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenengane Mbak apa sapa jenenge iki Mbak Rido. Ya saka Majenang. Ki Mbak Rido ki ya jumeneng mangarep. Ya ki basane basa ngapak dadine ya kudu ngati-ati ya. Priwen Pak? Ya ra kepriwen. Rika tuli takon mengarep ki takon nembang kaya kowe. Takon sapa? Tak apa ya? Priwe sih ngomong apa nek takon nembangi basane kono apa? Diperintah tuli nembang sing apik. Oh iya. Cara Banyumasan bae. Ya. Apa rika arep cara Sunda? Sunda bae ya. Hah? Sunda bae. Ya. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Ya. Apa? Bajing loncat? Iya. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajidor kahot. Bajing kahot. Tuli bajinge wis kesel ora mlumpat-mlumpat. Ya sing apik-apik sing bajidor kahot sing supaya kancane bisa latihan. Iya, bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa dibawani. Tapi nek nyong urung bisa joget. Ora apa-apa, weton gulung-gulung ora apa. Iya. Gulung-gulung kaya ombak. Iya. Tuli ayo dibawani maring apa bajing loncat enggak apa-apa, ora apa-apa mangko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya kayak gue. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen? Nyonge jajal mesti tuku, ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyong nembang, Pak. Ya, wis nembang sing apik. Ih, apa kenapa? Apa? Apa pada beding? Bisa ora apa-apa kok. Ribet timen Rika. Temen udah timen. Temen ya timun ya terserah pokoke. Pak sing seru ya lah. Apanya? Nah. Ah sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai kaya kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak, terus nek gelem dikakokna Rika malah bingung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya.
Udu timen. Temen. Iya, apik temen. Galunggung kapungku malah mendesah-desah. Ora, nyong ngrungokno suara Rika ki kaya melu nangis kaya kowe. Oh, mung lagi mendesah. Suarane kaya wong nangis, kaya kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya, kena lara kok, Pak. Iya. Nggo nembang lara gulune. Terus nak, aja cerewet. Yang ora arep ngomong mbong darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan. Aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Gampang tua. Talaga sakawaya rembeci di tengah lembah. Dia kumaha. Junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan ngancik di negara dina Sunda. Ya, Nganggo diringi cara ngene iki ya, Mak. Iki nek carane Yojo jenenge jineman. Oh iya. Jineman. Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Ini jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kuwi Rika muni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti. Maksud nyong dalange lah. Lah ya kayak kowe. Nyong bisa maca pikirane Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Jadi nek bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbok. Rika tuh lagi gedean rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya, aja kayak kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sindane akeh timen terus ngesuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mang. Ya yang esuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa ki? Kae lho radio apa sing diputer geneng sing diceklek moni kayak gue. Tuli ora usah MP3 Rika bae tak ceklek mesti muni. Nyong nggak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Yuk dados bajidor kahot. Mangga.
sing ngakon pindah anu Slendro sapa? Iya. Tetep pelok. Iya. Bukani Kendang. Bukani Kendang. Modernisasi desa ben desa kene modern no. Ya. Sing kur-kur diaturake. Monggo Mas Mantri monggo dipun bukani Kendang. Yuk. Panitia modernisasi desa ya wis gek dipindah Slendro ya wektune wis ngepasi ya ayo nok awak dhewe bali leladi ngesaning Sun Prabu Duryudana mengko ana pamundutan sing durung iso diaturake neng gara-gara ya yo matak derekke yo nggih